Ya iki sing ngene-ngene iki. Ojo ngabu-abu iki, ngene-ngene iki. Nah. Sik, dirojok ketok piye? Yo ning kono lho. Hop, hop, di situ aja, hop. Nah, yo, biar kelihatan di situ. Siap. Enggak wani nyawang Pak Bupati, ini bojone kok ya to. Seisoe Pak Bupati. Dene ora. Mondok Gus, becik paling mangkat Gus. Ya wis. Tak sangoni. Iki mangkat mondok, tak sangoni 100. Terus pun Gus. 100, tak nom mbahmu. Mbahmu putri apa lanang? Putri Gus sing jaler pun putri, si mbah. Iki angkat sedoyo. Mbahmu putri gak ono ruko. Nggih. Gitu, nggih mondok awakmu. Oh, Allahumma oh.